Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan ingkang bekja rahayu ingkang bahagia. Anggenipun bangun gesang sesarengan ingkang bekja rahayu kados pundi kula panjenengan warganing paguyuban utawi komunitas sareng-sareng mujudake idam-idaman sedaya kacekapan ingkang dados kabetahanipun. Mirungganipun nggih kabetahan-kabetahan kajasmanen menika sing paling gampang diukur, bisa mangan cukup, bisa nyandang, bisa mapan sing kepenak, ning ya terjamin kesehatan lan pendidikanipun. Lan sedaya menika perlu sing jenenge padamelan utawi pekerjaan. Ayen babab menika sedaya warganing paguyuban saged mujudaken tentu langkung gampil anggenipun ngraosaken bekja rahayu kebahagiaan gesang sesarengan. Kadangkala wonten ing gesang sesarengan wonten persaingan, wonten ugi sing naminipun sifat serakah, saengga wonten ing gesang sesarengan lajeng ana sing sugih, ana sing miskin, ana sing turah-turah, ana sing kekurangan. Lan menika sing kadangkala ditambahi mentalitas materialistis kados-kados Raja Brana Banda dadi sing paling penting. Tiang keklumpuk bondo ngasih turah-turah lan wegah berbagi. Padahal simbah-simbah riyen nate ngendika bondo ki ora bakal digawa mati, ora bisa nggo sangu sowan ing ngarsa dalem Gusti. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Gusti Yesus paring pemut dumateng para murid lan kula panjenengan bilih tiyang sugih menika angel mlebu gapuraning swarga tinimbang unta. Menika tentu gegambaran ingkang paring pemut sing cetha marang awake dhewe. Aja ngasih gara-gara bondo utawa idam-idaman pengen dadi wong sugih terus awake dhewe ngopeni watak-watak sing serakah, watak-watak sing mung keklumpuk bondo ning ora gelem berbagi. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang mancing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 19 ayat 23 ngantos dumugi 3 dosa. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, Aku kandha sak benere wong sugih iku angel bisane mlebu ing kratoning swarga. Cetane luwih gampang unta mlebu ing bolonganing jarum tinimbang wong sugih mlebu ing kratoning swarga. Nalika para murid ngrungu iku mau padha cingak lan nyuwun priksa, lajeng sinten ingkang saged wilujeng? Gusti Yesus banjur mriksani para murid lan ngandika, Tumrap ing manungsa iku mula mokal, nanging tumrap ing Allah ora ana barang kamokalan.
Ing kono Petrus banjur matur, "Sakmangke kula sampun ngrilakaken samukawis perlu nderek Gusti. Menapa pituwasipun?" Gusti paring pangandika, "Aku kandha sakbenere ing dina kelahiran anyar samangsa putraning manungsa lenggah sinewaka ing damparing kamulyan. Kowe sing padha nderek aku uga bakal lungguh ing dampar 12 ngadili taler 12 ing Israel. Lan sing sapa ngrilakake omah sadulure lanang apa wadon, bapa apa biyunge, sisian, anak utawa tegal palemane marga ngelabui asmaku bakal nampa tikel 100 sarta ndarbeni urip langgeng. Akeh sing maune dhisik bakal dadi keri, lan sing maune keri bakal dadi dhisik." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wawasan Injil dinten menika paring pemut ingkang saestu lan cetha kados pundi sikap kula panjenengan marang Raja Brana Banda kekayaan. Ampun ngantos kula panjenengan diwastani Gusti Yesus angel mlebu kratoning swarga merga kasugihane awake dhewe, merga Raja Brana sing diklumpukake, sing pendak dina disawang ning ora piguna kanggo sangu mlebu kratoning swarga. Luwih gampang unta mlebu bolonganing jarum. Nah menika gegambaran king menapa kok Gusti paring pemut sing mekaten merga watak serakah awake dhewe pengine ya keklumpuk bondo sing saakeh-akehe iso nggo 7 turunan, iso nggo 14 turunan. Pancen naminipun antisipasi masa depan penting. Ngitung wonten ing paroki kemawon damel rencana anggaran biaya dan penerimaan RAPB ning mung kanggo setahun, ora kanggo 50 tahun. Menika mboten napa-napa ning nek awake dhewe anggone keklumpuk bondo menika kanggo masa depan sing tanpa wates terus ora gelem berbagi marang liyan, merga iki tak klumpukke nggo masa depanku. Nah menika sing kula kinten Gusti mboten rena. Benten kalian unta mlebu bolonganing jarum. Kula nate caos gegambaran wonten ing tanah Israel utawi Yahudi rikala semanten, griya menika ana pintu gerbange sing gedhe kaya regol sing anggone buka wong siji rung mesti kuat, merga dhuwur, amba, tur abot. Mila lajeng ben praktis didamel pintu alit sing mung sedeng awak nggo mblobos. Nek nggawa cangkingan sego angel banget mbok menawi miring iso. Ning nek cangkingane akeh, ana sing disunggi, ana sing dipikul, ana sing digendong, dibopong. Nah menika kangelan mlebu. Unta menika lak salah setunggal kewan sing dienggo transportasi beban. Biasane teng gruweng nggih wonten ing gegere. Nah, unta saged mlebet bolonganing jarum merga bebane diculke. Ora peduli marang beban merga bebane kuwi dudu duweke unta, duweke wong. Nah menika sikap sing dikersakake Gusti, aja kelet marang bondo. Yen kudu diculke, yen wayahe diculke ya bondo lan sedaya beban kasugihan ya diculke, termasuk ragane awake dhewe sak ayu-ayune, sak bagus-baguse kudu diculke yen wayahe awake dhewe sowan Gusti. Yen terus digondeli awake dhewe ra bisa mlebu bolonganing jarum. Nah menika gegambaran kados pundi kula panjenengan estu wantun ngiklasake bondo kasugihane awake dhewe. Mila kedah sinau wiwit sakmenika yen duwe dibagekake marang sedulur tangga teparo, utaminipun ya kanggo gereja sing nembe mbangun
Awit menapa Gusti ugi paring prajanji kasagan dalem, sing sapa wani ngiklasake sedulur bapa biyung lemah tegalane bakal nampa tikel 100. Nah menika yen awake dhewe percaya kolekte 100.000 iso dadi 1 yuta, Gusti le balekake. Nyumbang gereja 100.000 dadi 1 yuta. Nyumbang gereja 5 yuta dadi 50 yuta sing awake dhewe tampa. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.